mencul. Ora wani berik guru. Hah? Ora wani berik. Lho, ora kajar oh gendakan tok ora ngiringi ngono gak aku. Rasane piye, Mbak? Hah? Rasane piye? Yo, rewangku yo kono ya seneng ya. Eh. Ya, kono kenal wanjang ngono. Apa menenge segoro mangane kono. Keprok watu klesu aku. Nek ana gondori ya tukokno godhokno mesuk. Ini digodhok temen iki terna ya sak ora iku. Gampur. Kasih jampur kok wis penting mangan aku tak ngono. Gandoria iku apa, Mbak? Nah. Bukan banyak iki lho. Ngono ya kriye-kriye kok sah. Keprok watu. Iki ora tua orang wani ngoyang ngono kok. Saiki sak mencul.